Sigra pala kang tumingal pracapya samya medali lir tatit weliting godha ingkang magoncang niti taping perawat ya kala ingkang samya harasuk pesana niti trangga seplak sampun yen cinon dra kadya gemergut yen kira madyaning panglaga wah Sigra cancuk merajut sorak endata bangsa kade ngabuk samono kagelar jelo saking goman draw kang badhe tumindak wonten sasono sakti he a o ho o ho o ho o ho o ho o iyo ae eo ae lolo iyo Sigra cancuk kumerko tampya mata lo yo sorak toto Prawadya Wala Jumaka wonten ing sasana kamardikan Turangga Sakti ateges Turangga ingkang sekti Mahambara cajut talimudha budhalake Prawadya yo ja yo ora delok yo a o a o yo hi a o yo sorak toto yo ya yo o hidian kewarat wah dadiya kala lehat alo coy mantap dadiya kala lehap loh sirahe anyar la was wah ya yo hello wah heo wah Edian kewarat Prawadya Wala sasana kang Turangga Sakti yo ae heo yo wah ae lo dadya kala santos stroberi lah kebyake sasana agung pagelaran ya Ji Turangga Sakti wah yo was ta
Yo. Wah. Yo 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 yo. Hei. Wah. Cho. Ya o. A o o. Cho. Ya. Yo. Lo. Tadi kalau satu. Yo yo yo. Cha cha. Yo yo. Yo yo. Ya yo yo. Slow lo lo. Idiot. Wah. Purwadya Bala. Budhalke Purwadya Bala tata karecane. Yo yo yo, o, slo lo lo lo, cho, yo, yo yo, slo lo lo lo. Yo yo, slow lo lo lo. Yo yo, yo yo. Purwadya Bala sasana panglaran. Dina kalekadinane iki ngrati sebagai Sang Prabu Bemo yang so dirgantara. Lo lo lo. Yo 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 yo. Iyo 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 iyo. Rangga Sakti. Loh. Jagat Dewa Wasesanding Bathara. Jagat Dewa Wasesanding Bathara. Yo jagat Maistungkara Dewa Ningsun. Para jurit. Jurit. Pati. Titi pati. Aja ngomong kaya kae. Ora. Aku lho cek to. Jurit. Dina kalenggahan palagan dinane iki. Mula pagelaran seni jaranan campur sari Turangga Sakti. Turangga Sakti pimpinaning Bapak Saryadi. Hah? Turangga Sakti, duduk Turangga sakit. Kok lek sakit lah wonge.
Dinane Bapak Saryadi kamangka saka Telata Bangun Rejo Bangun Sari wong ganteng gagalan dhuwur. Insyaallah engko balik bayarane ditambahi. Allahumma amin. Dina kalenggahan dinane iki ngayahi undanganing Bapak Abdul Latif kalian Ibu Ita Nurjanta. Mula ayo padha dongakne bocah sing ditanke dadi putra ingkang saleh berbakti marang wong tua loro lan migunani tumraping agama lan bangsa. Allahumma jurit pati dina kalenggahan dinane iki sing tak jaluk are padha samekta ing gati sawega ing kiri. Mula lungguh kang prayoga bakal tak bacotke dinane kalenggahan dinane iki. He a ha o e o ya wah lo memo durung maem lemes sakne rek ora enek sing ngingoni wayange ora enek sing ngingoni jare elom durung maem pake sakne Pati dina kalenggahan dinane iki aku lan kowe suwi ora tau kepenuk ning kepenuk ora tau suwi ya Di. Mula ayo padha sakjenana gelaring Sasana Agung turungga sakti budal kekro. He a ha e iyo ha e ha o iyo e o ha e he o ya iyo so iyo lo ya kulong wah idiot iyo lo ha e o ka udyar regeng rasane atiku seneng ora kaya dina kalenggahan. Mula lehom dina kalenggahan dinane iki aku pengin neruki prasasana pakenaran. Mula ayo dodono lakridaning para wadyabala dina kalenggahan iki. Sugeng Ramoda. Kae lo bose. Lolo cha. Ya o hae yo solo wa ae ya yo hae lo mutiar angel jian pokoknya santos dina kalenggahan dinane iki le kok ape balik joget kene lho sak jalukmu jaluk kembang jeruk apa pegon lah yo ayo coba lagi ya yo ae oh ae oh yo ae yo ae oh
Ayo Jo, gantian le. Ayo Jo. Dadi kalau hei. Iya yo. Iya yo. Slolo. Yo. Kae. Iyo. Wah, tepuk tangan sing rapi Jo. Para ruta bala yaksa dinuwe. Seneng rasane atiku wis seruk ora kridaning para kawula. Mula Ora selak kesuwen. budal king Prawadya bala dirane iki. Lho, ayo. Slolo. Yo. Ya. Ae. Jo. Lo. Was. Yo, ae. Prawadya bala denawe budal king Prawadya bala sigra lumaksana pacak baris magita kita. Sugerawu Cak Usman dan juga kawan-kawan. Sugeng Pirsani. Wao.
Ayo Jos semangat Jos. Yo ayo. Anteng-anteng dek kembang konekan. Manuk dek awet dek mari. Ale-ale dek kembang konekan. Manuk kemak menclok ning wit teng sawung. Aja ngono ndak. Dek kembang cempaka. Abreda kadek menclok ning wit teng sari. Ali-ali dek kembang kuningan. Manuk kemak menclok ning wit teng sawung. Aja ngono dek. Yo yo, cho cho, lo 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 lo, yo yo. Ayo Jon, semangat Jon. Mulia, mugi ya ndak. Gak iso jare. Enek request tuan rumah jare. Wedi seneni Bapak Ibu tuan rumah. Iki menangane panjenengane Bapak Ibu tuan rumah. Gambang ki wis engko ala anu digoleki karo digoleki. Kepengin iso. Iya. Ayo Bu yang mau jawer joget bar juga boleh. Sekarang mau ganda. Riko. Yo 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 yo.
Ayo Jan. Iki ison po. Ayo Bu E. Yakni sing kira. Bakal bisa susu. Ayo joget bareng Jo. Merujuk. Enam Bu, 6. Yen-yene wangi. Joget bareng Jo. Gedene. Rasa asik kang suci. Velocity-nya. Riko sigarane nyawa Gyambyang sunahan yang kiwa Langit buminya keseni Sun lan Riko dadi siji Yo sing ana maneh Wong hangasuna sayangi Yakin Riko wong sono walasi Riko. Yo matur nembah nuwun Bu E. Tukang gendang durung. Rongewan tukang gendang. Langit Yo. bumi seni. Sulwan Riko dadi Matur nembah nuwun. yo sing ono maneh. Yo Sonjo. Ayo Kang. Yakin Riko. Ison welasi. Apa deh? Lagu apa ndang? Lagu apa Bu request Bu? Santo. Lagu apa ta? Wes. Balonku. balonku ada Sitok, Mas 5 Sik sitok. Apa? luntur luntur Welas nang Riko. iso-ison popo nyakne sing kira bakal bisa sosok berujuk dian-diane wangi gedene rasa asih hangat suci Riko sigarane nyawa Gyambyang sun hang kiwa langit bumi nyakseni sun lan Riko dadi siji joget yo sing ono Dolanan dong nang blakon. oke tuki blakon Pak Sugeng Rawuh yakin Riko wong hangi sono welasi sekali lagi Spesial kagem Pak Yogi. Sonjing lali. Kanggo Kang Rasa. Yo sing lali. Ambiriko kudyangane ati. he a Asriko. yo ho e Son turuti. Ojo sampe Riko loro ati. Son sing lali. Ison Yo, yo. lali. yo yo Ambiriko. Ayo dong. Joget semuanya dong. ho Joget sing anyar ngene lho. nyatane Riko saiki tega nyulayani janji loro ati jalaran
sakaket welas rikosong puji saiki mangenati tim yang ketiki setiap Ngorson gawe lali Sora ing nata pamjaganing agung sasana paglaran turangga sakti Robotal-botal ke radio kala Iyo Lolo, wah, ja, iyo, Sora ing nata, wah, wah, os, lolo, yo, was, da, os, loh, loh, loh. Idiat kebarat Dah idiat mah Duh Idiat Jagat dewa wasis Mah Sekti mah amboro-boro dirgani galengah Mula yen pancen kowe sekti mah amboro ayu tanding yudha ora kridaning sasana paglaran dinane iki ayo jo wah Oh, was, wah, idiat taun, idiat kemarep. Dadya kala eleham. Yen pancen kowe sekti mahambara dina kalekadinae. Yen pancen kowe agul-aguling jurit ayo. Padha tutut ing marang para kawula dina kalekadinane iki. Mula yen pancen wis sekti aguling jerit siji musuh siji le. Suci musuh siji ayo tanding yudhane papan palekadinane. Wah. Yo yo yo. Ah. Yo yo yo. Yo. Idiat taun, idiat kewarat. Sekti mahambara mula tak akoni dina kalekadinane iki. Mula karo ngrati tekaning Sang Prabu Dadya Kala Mepu. Mula ayo padha ulakrit perang. Sasana ayo padha nyiapke kanggo jengking kalungganing Dadya Kala utahe Sang Prabu Mimuyangsa. Ayo padha dodone kasetenane ana ing sasana paglaran. Ayo padha kladen perang jom. Dadya Kala satos Dadya Kala leham dina kalenggahan iki.
Mula ngranti tekaning Sang Prabu Memo Yaksa. Awit jongkeng kalungguhane yen pancen dadya kala Memo kuwi Sekti Mahabara bisa ngalani kowe karo aku. Mula ayo. Ya iki kadidayaning Memo Yaksa. Gusti Prabu nyuwun dhumateng panjenengan kersane panjenengan sing saking palungguhan. Mula yen pancen panjenengan Sekti Mahabara ayo monggo tanding yudha kelawan kula kalih dadya kala satut dina kalenggan. Lho edan sikro kala kakto mengang raja padha ya was yo Edian kemaran yo ayo Bu. Yo. Wis sampean duwe balas dendam karo Pak E ning omah wis balas dendam tok iki. Yo. Wah, luapkan emosimu. Was. Tepuk tangan sing rapi tepuk tangan tepuk. Yo. Ayo Bu gantian ora apa-apa. Yo. Sing banter. Enak Mas Memo sampean lek ora banter. Iya. Yo. Turangga sakti. Lho Mbak Cantik. Hei ao. Ye.
emosi mbak duwe dendam ning pacare mbak wis pecuto sing matur ora masalah Ora apa-apa sing penting ganyeng. heeh oh penari wah lah yo Piye Mas Santo? Jaluk nomere. jaluk nomor jere Apa jaluk nomere ngono? joget mbak joget dentang anu lho ya joget ya oke yo cha hi a ha e Oi. Yo, ayo. Wah, buta wedok nek iki. Wah. Apa nih to Santo? Santo. Gurung itu nomere. Oh, durung. Ora aku mau muni apa nih? Nggonku ambles sing beblak. Oh. Edian Rizky Audio Wasik Mas. Wasik John Aja ketinggalan wasik. yo dorong sakti John ayo yang belum John yang belum ayo yang belum ya John Edian kepala lo ayo Jok Yo. Pecute entek wis, pecute mlebu, Pak. Ya lah. Ora apa-apa syarate yo syarate. Aja nyangkut. Embo. Wah. Slow. Muleten Mas Memo. Tapi langsung perapatan.